Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, keparat duduk karepe dhewe. Ana wong lagi mlaku enak-enak kanthi disaruh. Rupane ana wong lara pating yuta. Waktune bengi ora ana kang ana kelakon tempeling ora depani Bantara. Tak sebah kate-kategan kowe. Sembrono ayo nyoto satra pramila jaya palegon tanding ana iki lho. Boto merah ingsun priyadin waspagung mecil tuhu dahatan pokaryo sengkang rinemekan gusti kepara duduk arepe dhewe ana wong lumaku ora nganggo subasita ngewani nempeling sirahku. Sopo sliramu kang pamer kasudipyo pamer kadigdayan kowe harap gawe haru horo ana ing telatah Pemalang iki wewengkon telatah Pemalang. Sopo sliramu yen ketakon lawan priyagaku bocah Tegal desaku saka desa Kebogisan jenengku Derajat pangkate lurah. Lurah sopo? Lurah Suralaya. Kowe sopo? Kowe lurah Suralaya, aku lurah pinggiran. Aku jeneng Noyosari. Kowe Noyosari. Mapan dasar Kaparanyata. Aku ngerti makledap kowe ngetokake pusaka. Gawe goncange aku lumaku ning madyaning arungan dasare apa? Dasare aku njogo katentreman ana ing wewengkon tlatah Pemalang. Amarga ning Pemalang diimpekake kelawan Temenggung Pemalang jeng Sura didalbu ora kepenak. Kabeh para lurah para bekel-bekel kinen joko katentreman ana wewengkon tlatah Pemalang. Aku kajiban joko katentreman ana wewengkon daerah pinggiran. Sopo kang bakal gawe gendro bakal gawe haru-horo? Aku kang bakal nangkep bandamu. Loh, kowe nembe weruh ana wong mlaku sanduring banyu amarga ana gawar kenceng ana wewengkon tlatah Pemalang. Wong arep nglakoni bebener nglakoni tulus ora duwe ati mrengkal. Tumuju awan mlaku metu daratan ora apa-apa. Metu ana ing banyu wayahe bengi dupe kowe pinter mlaku sanduring banyu. Yen kowe ora arep culika, yen kowe arep ora gawe geger ontran-ontran ana ing Pemalang ora ana. Oke bocah durung ngerti sapa. Kalamon manungsa bakal disangka umpama aku ana buktine aku nembe mlaku. Najan nembe mlaku nanging aku ngerti kalamon sira kowe mau bakal gawe ontran-ontran ana wewengkon tlatah Pemalang. Kowe kepengin selamat balik ora pengin selamat apa kang dadi mulang karep. Heh. Noyosari. Apik-apik anaten ayo pas seduluran baik lawan aku. Aku terus terang brakostan terus terang lawan kowe. Kowe butuh apa bakal tak wenehi. Butuh duit bakal tak wenehi. Waton tulung, iki ora ana wong lho. Ora ana wong liya. Arep ana wigati apa ayo. Bareng-bareng lawan aku supaya mlebu ning pedalaman pendopo Kabupaten Pemalang. Aku pandhe nyoto bakal nidro krosi gading balunge cabolalang keparat duduk karepe dhewe kowe.
saiki apik-apik anaten kowe njaluk pira? Njaluk pira? Apa kowe njaluk tak tambahi bengkoke aku apa kowe njaluk tak tambahi bengkokku? Sing penting ayo aku diwujudake anane Krosi Gading. Noyosari, kowe dadi lurah pinggiran bengkoke ora ono. Ngerti? Dadi lurah pinggiran bengkoke ora ono ora kaya bengkoke aku. Ngerti? Mula kowe takwenehi bengkok, takwenehi duit tak piro jalukmu supaya bareng-bareng nyidruk Krosi Gading ana ing Pemalang balunge cabul alang. Wadak wantune satrio utomo ora bakal milik melok gendong lali tetep jogo katentremaning kabupaten Pemalang apa manis siro wis ngucap dewe kaya mangkono ya tak kira kue gelem gabung lawan aku ora sudi rasane ngati bebasan ana duit gemelimpang nanging dudu takranane Noyosari. Takrane Noyosari sapa kang gawe ribet ana ing tlatah Pemalang tak kontapno nyawaku bebasan nganti titik darah terakhir matiku kanggo rabuke Kota Pemalang. Kowe wani nglawan aku apa kang takut ini sadya pira sadya pitu pirang dina sapa dikir leno pangenaku tatap kemoto dadi apa kowe. Wes kadung wirang aku lawan kowe. Halo tak pat ini tak percaya pati dadi apa kowe. Karawe dhewe. Wah, jagoan. Endakmu taker ludhira gumbang kelakon lumuk mangan weng dami we
Noyosari apa kabeh basamu nggawa apa nggawa curiga marga Lena pusaka piandel Pemalang Kyai Sibetok katibian piandel pusaka Kyai Sibetok piandele Kanjeng Eyang Kyai Mangkleng garwane Nyai Widuri kelakon mamprem nyawamu hayuh tanding ana adu kekuatan ana sapinggiring samudra kene hayuh ayo Pasulayan Lurah Suralaya kelawan Lurah Noyosari menawi digdaya menawi sekti mboten kados Kyai Lurah Suralaya amun kanggo nglakoni angkara murka kanggo nglakoni perbuatan jahat ing kono bakal katuduh marang ngarsane Gusti Allah etengan gaman pusaka bentong si gumbang kelawan pusaka Kyai Sibetok Kyai Sibetok menika piadelipun Kyai Mangkleng duwe ngene kanggo etengan pating jlengkarang pating jlengkering suarane kegaman kaloron arekat dipancak nadya oncat bentong si gumpang soko astane Kyai Lurah Suralaya kelangan lacak Lurah Suralaya bentong si gumpang ucul saka daerah Widuri pinggir samudra nganti cemlorot kadhe pucuk katlorongaken benjang tiba ana wilayah daerah Sigesang tibane bentong si gumbang
mlayune Lurah Suralaya Kamigilan. Mlayu saka wetan ngulon parane nganti idul parane. Nganti nabrak-nabrak prau. Praune wong nelayan sing jaman biyen bakal nganggo layar, bakal pasang layar. Nganti dayunge padha keri ing kono kagat risang kapiranggu. Lurah Noyosari kagak ing kono. Paman Kobor, Paman Lupit, wonten apa Den? Kecoba rene Paman, wonten apa kula katimbali mriku, wonten apa Mas Yayo? Tembang apa paman niki solawatan. Solawat niku jaman kuna kathah. Solawat mutukupuk nggih wonten. Solawat Badar, solawat Nariyah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Niku wonten. Niki wong kula niku arane dakwah lewat media wayang golek. Kalau niku wong dalang dadi tontonan kudu dadi tuntunan, mboten kena dalang dadi tontonan malah bubrahaken tuntunan. Kalau-kalau dalang malah pamere mung campur sarine tok, pamere sindene tok, ala ora kanggo jaman taun 2010. Rakyate wis padha seneng maring sejarah-sejarah kuna. Mulane wonten mriki pun ngandel kula rakyate ora seneng lagu-lagu sing neko-neko. Senenge sejarah. Ngerti nono paman, pripun. Naliko aku etengan gaman. Gamane Suralaya lawan pusakaku Kyai Sibetok. Nyong alam katin Kyai Sibetok wah. Niku biyen sing tunggu zaman lagi lakon Pangeran Selingsingan Bandan Kemiri Wajah. Perang karo Pangeran Purabaya. Gue sing gawe tunggu Kebon Semangka. Kowe mbah sampean nyak namine pun Nyai Widuri. Nah sing lanang namine Kyai Mangleng. Niki najan Kyai Mangleng Kyai Nyai Widuri niku mboten gal dalang ngerti sejarah ini niki mboten ngerti. Dadi ngartine Nyai Widuri Widuri tok lanange wonten Kyai Mangleng wonten. Kaya ngono paman nggih. Najan namine Kyai Mangleng tapi niku asli pondok pesantren saka Mbangil. Kowe Kyai Mangleng. Kowe kok ngerti sejarahe lah sandang pangan kula niku kok. Suarane pating celengkerang pating celengkring. Mbok menawa besuk dadi taman pariwisata nang kene tak arani daerah Jlingjring ya daerah Jlingjring ana kene. Anak dalang, dalang anyaran-anyaran, dalang kargo, kowe dicatet. Anane desa Jlingjring utawa daerah Widuri Salore, kowe disebut taman pariwisata arane Jlingjring. Besok diarani taman pariwisata daerah Widuri, sebab melune daerah Widuri.
Lajang pripun den mlayune Lurah Suralaya ngulon ana ing ujung gawe ngidul parane nganti nabrak-nabrak dayunge wong nelayan nganti padha keri padha kapitunan amarga wong nelayan kuwe nganggo dayung kanggo melai pasang layar dayunge padha keri mula rejaning jaman mbok menawa besuk dadi desa sebelah kulon kae takarani desa Dayung Keri ya desa Tanjung Sari niku. Dadi nika desa Dayung Keri bisane sama niku namine Tanjung Sari niku ana ing pernah ujung kono bisa diarani Tanjung Ujung Kari utawa Dayung Keri mula ditetepake besok aran Dayung Keri utawa Tanjung Sari ana tilasanane Patih Jong Sari besok matine ana mburine masjid agung ana ing daerah Tanjung Sari mula diarani Tanjung Sari kowe mau besok patine Patih Jong Sari nah niku menawi wonten Patih Jong Sari lakone napa niku kowe angger ana Patih Jong Sari lakone sejarah maoneng berdirine Desa Glintang, Desa Bojong Bata, Desa Maoneng nganti pegongsoran nganti tekan Randu Dongkal, Randu Dongkar. Jadi Pemalang niku sejarah pun piambak-piambak Pemalang sejarah dewe-dewe. Lah Paduraksa niku Paduraksa yen ana lakon Pangeran Purabaya perang karo Pangeran Sringsingan Padurekoso padune padha kuat mulo diarani Padurekso. Oh, dadi kaya jelas temen sampean nggih. Kita besok anggere wayang nang kene maning lakone maoneng maon-maoneng endah sejarah sing Randu Dongkal nganti tekan Pemalang. Sejarahe Pati-pati Jong Sari niku nggih. Iya, Paman. Oh, dados ngaten. Ayo, Paman. Rupane ana alas tungkup kae sebelah kidul dalan ana alas gung liwang-liwung jenenge alas tungkup nadya bakal tak telikung yen durung ketangkep Lurah Suralaya durung sudi rasane ngati tak gole teone alas telikung pae paman monggo. Kane kang abramara umaraki gentar-gentar ing tirta masilir kadya maruta maguta membo paskara linukisan sekar garuda saka Garuda ngalem aku suarane sih metu terus suarane lebengan telung puluh loro dina kaya sih kemploah gimangkan yang kau esok nimbal ono desa Sigorok Sigorok bablas wayang kulit maning ono daerah Pare wilayah Cilacap wah
kemengko ngidul telung bengi, balik terus istirahat patang dino patang bengi, mangkat maning lebeng 6 dina 6 bengi. Ah, pomo lagi akeh wong nanggap malah ngasih sregep. Plekara dunya ta sugimbo mlarat wong-wong dunya ora digawa modar. Tanggapan larang kok mangkate setahun sepisan ya percuma. Suka tanggapan murah oleh ora ketang kaya kene enggal wengi lah badi-badi teolak tangane. Ora apa-apa sing penting ikhlas lahir batin nggo langganan nggo lurus seduluran ya. Napa Den? Ge mlebune Suralaya ana alas gembol. Alas gembol ora ana angin, ora ana hawa apa-apa. Suarane pating krotak pating krosak kaya kaya ana suarane manungsa sing tanpa guna. Mula mbok menawa besuk dadi desa takarani Desa Krasak Tanjung Sari. Lah nika mlajengipun pundi? Rupane mlayune ngulon parane bakal tak cedak tak rajek ana perbatasan Tegal Pemalang supaya kaklakon keder ora iso bali ning kota Tegal tak tangkep bandane durung sudi rasane ngatik sipate satrio nangkep manungsa bakal culika ning Pemalang ora sudi rasane ngatik ya arane lumayan ya beres beres apa mengke plak-plak karo nyong. Nyong dilawani telangsa dhewekan batire bisa mbadok nyong ora mbadok ketaboki terus. Sampeyan ora melas nyong saja dadi golek ora tau mangan sega. Mangan sega apa ya bukan panitiane melas kecuk dibakar na ayam pecak kecap. Ayame aja ayam lehor ayam Jawa. Iya wedange ta ora sadokone gula wong nyong gawa gula dhewek. Ayo paman ditrekong, monggo ndara suwi derekaken. Daerah alas gerombol kaya aku ngulon ngidul parane nganti aku mlaku dudu dalan tak liwati nganti bebasan alas gung liwang liwung nganti aku keder ora bisa balik ning papan panggonanku. Oh iki tak kira dalan mengulon aku bakal ngikung dalan tak mengulon balik ana ing kota Tegal sakala Kyai Lurah Suralaya keder dikira sampun balik ngulon nanging sejatine ngetan wangsul ana sawetane daerah Krasak Suralaya. Manon napa Den mlakune wong bagus kaya dudu mlakune satria utama kae mlakune wong kang nandang kapitunan cara-cara yoga kowe mlakune wong lagi kena wuruwaragan mung wuruwaragan kowe wong lanang kedanan wong wadon wuruwaragane wong kewirangan mlaku dudu dalan diteratas-teratas cara wong Jawa mlakune nyimpang-nyimpang
mula rejane jaman bokan besuk dadi desa Takarani, desa Simpangan ana kono kae Mas. Niki wau ndadekna desa pinten den? Cilincing, Tanjung Sari, Desa Kerasak, niki lajeng Simpangan. Simpangan niku wonten Lawang Rejo sak kidelipun kidul. Kidul kuwi ora kena dibasani. Nyong kuwi ngartine kidul kuwi kidel. Mulane nyong wingi dugal karo panitiane nyong. Panitia kene kuwi jahat. Lah wong takon ora nganggo sopan. Pak, mangke lakone napa, Pak? Gobloke nemen. Wong lakon kuwi ana basane. Angger sing bener, Pak, niki mangke lakene napa, Pak? Niku lakon basane laken. Panitane sing mimpin pamong desane, aku ketengen lus-lus dadi kaya. Wong-wong lakon ya ora kena dibasani, wong sing goblok ya kowe. Wong-wong nalare nalar sekolah apa ora? Maning payuwa. Wong nyong sekolah kelas 1 gurune sembrana karo nyong. Lho kan guru-guru jakone krosi pamer. Nyong kowe potlote tiba ketepluk barang nyong jukut potot klirik manak gurune pamer cawet. Lho kowe aku sengit aku nang kono. Ala kale kelas 1 aku metengi gurune lha kowe dipecat. Tapi dikawin, ya tak kawin wong-wong anak sih keprimen. Nyong tau rada anak walon. Malah apa wong anake wong sejen betak opini kabeh. Tak kuliah anak kabeh. AA dilawan. Nah nyong tau rada apa-apa ya nyong. Lulusan anak wadon nang Semarang, serampung tanggal 13 wingi wisuda. Kenggo dina Senin besiki. Anak lanang kedokteran Trisakti wisuda. Kiri nunggu anak sing karo Wahyu bontote nang Eskar semester 8. Iki lagi ngetokna duit pirang-pirang. Mulane untung-untung duwe pancak, pancake sugi-sugi. Wayangan lebungan kaya kiye ya alhamdulillah lah kasih jaluk bayar nggo melu ngongkosi anak inyong. Ngerti apa kon? Pancak sugi-sugi. Lah pancake nyong duwe motor kabeh, Kak. Motor apa ngelibon? Anten bon separo utang separo. Iyalah ya paring ana aja utang dute pancak. Coba pancak kuwi ayo nek tak gojlok. Ora kaya dalang liyane lalu ya penontone bubar. Wong ayo wene ngono ya kudune sampak kapas rebek bentar aman. Rupane mlayune ngetan maning paman ayo. Ana-ana ke mau perbatasan sak wetane. Desa Kerasak rupane lagi mingat-mingut kelangan lacak kelangan dalan kang bakal tumuju nang Tegal ayo dicedhaki lakune Lurah Suralaya saka ing Kebugisan aja nganti karendur kae monggo kula derekaken. Thank you.
bengong pelolongan lampae pon Kyai Lurah Noyosari kang ono pinggiran paman kombor paman wonten apa den kairupane ono rame-rame apa paman nika rupine pun wonten tiang anu tiang pejah ono wong pejah paman lagi podo apa nika taksi duduk taksi mugar wontenipun anu nika makam den ono wong podo mugar makam coba rupane wong ake banget ayu podo mlebu caket ono mbok menawa ono kang jenenge Suralaya supaya bareng-bareng kinen melu nangkep lawan aku ana katen dentan kena cap Kyai Lurah Noyosari najan lare muda tumarun menang nanging gentur tapane waskita ing bakal demugi ana wong lagi padha ngarak-arak wong pejah ana wong lagi padha mugar makam mugar kuburan ing kono ngerti lo gak lagane rupane ke Suralaya melu-melu kaya mangkono bakal tak terikung kaya ngepora bakal gilo kelawan ujute Suralaya ayuh digoleti dino saiki paman monggo den ngatos-atos den lagi melu-melu mugar kuburan sinandak dan geblok noh ono ing rajek pager kelilingi makam ono inggono ditarik menjobo najo pasulayan kalian Lurah Suralaya antarani Lurah Noyosari wah ya dan wampun ketangkep mbon kesika pripun sembrono tutuk karepe dhewe paprangane wong licik ora kaya Suralaya mau tak keblok nono ing pager tembok kelilinge ana ing makam iki nganti besok menawa dadi makam takarani makam pagaran yo makam bugaran ana ing ana gili kene kanggo gotet gundelku kelawan Suralaya aku nganti kaget anane aku gundel aku sebelah lor Suralaya sebelah kidul nganti surung-surungan tak dekung ewadene giline bisa miring sebelah mula mbok menawa besuk dadi tenger tak arani gili miring ana kene paman oh iki matur nuwun tak tututi sang soyong etan
cinandak wis tak dekung wis tak sikep mlucut mlayu ning etan mlucut mlayu ning etan mbok menawa besuk dadi kota dadi desa takarane desa pelucutan ya desa pelutan ana kene. Lagi nonton Lura Kebugisan dalange dalang batang kan ora kaya kiye. Ya wong dalang sejen cerita sejen kanda. Wong dalang batang ora urus sejarah Pemalang desa-desa Pemalang ya ngawur critane. Sing asli pakem bukune ana. Ki pakeme kaya ngene. Oh. Dadi wontene desa Pelutan ya lakon laken iki lakon goblok. Goblok ora wis-wis tangki. Langki niko wingi lagi ana wong nonton nang doyong. Dalange Raden Mas Wayudin. Lakone Lura Kebugisan tapi jare sejen. Kae wonge miki padha takon karo nyong, gane sejen karo sampean, Pak. Lah wong nyong dalang pentol. Dalang pentol kowe dalang pentol nyimpen pol ayah kowe. Arane wong wiwit sing simbah kula, buyut kula, canggah kula dalang kabeh biyen weling. Nalika simbah kula badhe pecah weling Dirman kon dadi dalang besuk sing teteh sing titik sabet drama sangkit dagel ajak lalen kaya simbah kowe simbah kula ngomong esok tapi matine wis tuwa niku kale wis esok ora modar-modar mien kowe simbah kula umure piro matine 137 nyong ngentenane warisanane kesuwen. Ora badhe ya ora oleh waris. Lah warisane ya kata warisan sing simbah. Ora warisan tanah. Tanah ta wong nyong sing Tegal mrene ora gawa tenah. Sapajul sa timbangan mboten tapi wong-wong nilaran nyong bisa tuku dhewek ya blawah. Wong-wong elmune sing simbah niku tak kulaki. Kidap buku niku pirang-pirang mawon. Lah niki bukune simbah niki. Lah kowe warisan iki. Warisan didol waduke raimu. Mbrangsang. Bisane aku numpak mobil pirang-pirang mobil ya buku kue. Mulane warisan dunia kalah karo ilmu. Mian kon bayangan besok dadi dalang ajan demeni sinden. Ora oleh demeni sinden. Sebab sinden kowe mau ibune dalang. Dadi ora kena dikekepi. Ganing kowe bocah sinden nyong mboten bocah sinden. Bojo Wahyu tapi nggo dampingi kula. Mulane nyong gawa sinden cara-cara pirang-pirang kowe nggo gawe nembang Wahyu tidak boleh. Dadi itu pendamping Sumai ya kowe. Pendamping apa? Sumai, suami goblok. Lah nggih, mulane nyong duwe bojo Wahyu, wates taun 90 merana kena, ora kena. Kae kambun wong lanang liya nyong kambun wong wadon, sumpah. Kecuali kae ngesuk modar tambuh. Ngerke ngesuk mati ya nyong bojo maning perawan mbok apa Cina. Ayo paman aja nganti kesuwen doyak ngetan parane. Oh niki mlayune ngetan. Monggo kula derekaken. Monggo kula derekaken den sampun watos. Ya cangono. Nembange terus slote apik kon en. No.
Selamat bapak nonton nyong ya ditulisi lakon lakone. Nah wong wayangane Dirman wong umur wis suwidak loro. Paninggali karo sedulur-sedulur kene mbokan besok nyong mati ben pengen ngluruh lari anake nyong BBT Dirman. Jare wong takon wonten Pak, wonten benjang. Niki taksi kuliah semester 8 kali anak bontot kula. Bimo Santolo niko naminipun Raden Mas Bimo Ponco Pamungkas. Kowe juluke Bimo Santolo. Kowe cekelane wayang pun apik, goleke pun apik. Putu kula bae sabetane pun apik. Mulane ora usah bingung mbokane yang mati ngesuk terusane anak dalang turunane Aba Dirman. Tan kena capno. Lurah Suralaya. Kesasar wonten madyaning wana ingkang naminipun Wanawara. Tandane Wanawara sapa kang marek ngresula kepengin nedha pelem wonten pelem. Kepengin duren, kepengin wowan apa mawon bisa kelampah kasembadan ana tengahing alas woro kowe mawon. Anggone Suralaya doyak-koyak getir rasane pegel gone romlaku parang mlebu ning alas woro bisa ditambani wowoan sawernane wowoan bisa tungtum otot bayune barang mangan wowoan, mangan belem, mangan rambutan, mangan durin, mung wonten ciri matine pan mangan wowoan kena sawarege tapi teng mriku ora kena digawa balik. Angger digawa balik dipapang kalian macan tutul, macan sing tunggu teng alas woro. Naminipun macan tutul. Cara wong tua kuna mau nene kiai ne. Apa saya ki taksi macan tutule taksi. Mangginipun wonten alas daerah Petaunan. Niko anak alas sing dikurubeng jerone sini kewan pirang-pirang kewan. Tapi mboten pada ngerti niku namine alas ingkang rawa. Pindahi mriko. Tapi niki taksi tembriki niki kan dalakon niki taksi saya niku. Wong dalang dongeng ya dijelas senang nggih Pak nggih. Sampean pengin weruh alas sing wonten kewane pirang-pirang teng daerah Petaunan wonten. Dalan pertama mlebu ngetan sing badhe dumugi wonten desa apa ya wingi? Teng desa Kebun Gedhe sadurunge sak lor dalan niku. Durung guyangan-guyangan ta lore malir.
apa sampean bisa nuduna padahal ngenjang mangkat saged lo bisa nuduna dawekanane sampun bisa beger ngerasak nabobohan tungtung bayune yae lura curo holoyo gone balik otot bayune roh tan kena capeno suralaya ngartine ngulon sing sejatine ngetan suralaya ana ing wetan sawetane alas ana nedya mlayu ngetan parane yoyak lawan Kyai Lurah Noyosari Paman Lubit non kerupane ana wong mangan wowoan pirang-pirang dulah yang kayak lagi kepengin duren aja mangan duren paman nang apa sih kadar gulane ben rendah larek-arek temen duren enak karo limangan plekara kumat apa-apa mati urusane Gusti Allah la haula wala quwata illa billahil khalil adim ayo angger kon priyang yanyong mau nambani lah tambane kena ora kena wong-wong priyang ka mangan duren li enak ge sing negene iki sapa sih bisane popoan pirang-pirang kowe werus sikile paman iki rupane tanda kancinge tiba neng kene ge kancinge lurah ora liya Suralaya dadi man karya teng mriki wau Suralaya kakarya matamu Suralaya lurah kebugisan nggih klalen pengate ngomong naryo be klalen saiki mlayune tak tebak iki mlayune ngetan lan iki alas kang subur alas kang rejo banget alas kene mbek cumpuk menawa dadi desa takarane alas kuwi basane apa alas ya Allah alas kuwi wono goblok alas sumber sangkal putung alas rejo banget mulane besok dadi desa takarane alas utawa desa wana rejana ana ing kene desa Wanareja mulane wonten desa Wanareja utawa Wanarejan Wanarejan iku hari mlaki riyin dereke Wanarejan saiki tau wis dibagi loro Wanarejan nganti tekan ngidul wonten desa pedalangan kowe gemien nggone dalang kowe nang kono wonten patilasane dalang namine Kyai Dalang Dipakerti nika makame taksih Dipakerti niku adine Kyai Dipaleksana saka Mataram Dipaleksana ingkang mapan wonten Tegal niku ingkang nurunaken dalang ngantos dumugi kula niku Kyai Dipaleksana niku dalang keraton mulane anggere temurun saking kula saking Kyai Dipaleksana nganggene Raden Mas Haryo dadi kula bapak kula simbah kula nganggene Raden Mas Haryo kabeh mung saiki wis ora nganggo titel-titelan dua titel wong ora nyambut gawe ya ora badhug ngene apa mboten pada bae kaya wong sembayang sembayang abendak-benduk wong ora nyambut gawe ya ora badhug wong sembayang inasolati ora jaminan swarga sing jaminan swarga inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin karo inna akormakum imdallahi atkokum ini apa badan sembahyang bendak-benduk sampai sampai baduknya benjut di jurone kamar telung bulan ora usaha laka malaikat teka gak apa berkat badan wonten ini apa badan wong urip diwajibkan usaha dan istiar jukut gendeng pecah kudune nganggone anda orang nganggo anda sikile tugel lho kene apa badan kowe sarana manungsa urip teng alam donya kaya ngono ayu paman aja nganti karendun gawe dioyak ngetan parane jengkar lambaipun iya
Tak mas la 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 rata seru lolela lola lalolela saraning lawan jenane pun Kyai Lurah Suralaya bocah sampun bingung pilulungan dikejar-kejar kelawan Noyosari dhewekane saking daerah Wonorejan ngetan parane ing kono cupet pamikirane nembe kelingan ya Allah ya Rasulullah jabul ki aku ana sawetan ing daerah Pemalang Wetan nganti bingung pilulung an bingunge Suralaya ngungak kanan ngungak kiri jabul dipandang anak kali gede ora cilik ora ing kono dipandang kang prasaja anak kedung arane kedung ulek mongpong wancine maksin dalu
bakal umpetan ana ing gedung ulek. Supaya aja nganti padha ngerti besok yen wis pajar, aku bakal balik ana ing daerah Telata Tegal. Ing kono bakal gebur ana ing gedung ulek. Paman Lupit pamanun mau gandane ana ing kene paman, ayu golek tono paman, golek tono mono sebelang kono mbok menawa ndelik ana ing gumuk kae paman. Lah digolek dikangelan kae bocah kah, mbok kaya ngangel nemen iki kaden, kaya mboten saged pinangkih kaya ngono paman. Aku bakal kuwirangan paman, aku kuwirangan paman. Soram senom kini wang korok keng ler mangus wakang layon. Dunia ilang memanis gelo kang dadi batine lurah Noyosari. Dioyak-oyak bebasan nganti sapandura dikedhepno bisa ilang saslaning driji. Dhewekane arep goleki marang endi bakal kedenangan kelawan konco kadang lurah sedulur ora bakal dipaitu kelawan lurah saindenging kota Pemalang. Ing atase lurah kinasih ing Temanggung Pemalang Noyosari kinasihipun Jang Suro Didalbo. Dewekane awrat gun goleti surloloyo. Pejo teman kawaku wais pak jane awak mami dadi satrio tunggulen negoro ora bisa ngentasi karyo bebane satrio tomo kekayuan kang bakal ngedadian
teman nyekel wong siji angelek ora karuan mongko aku wis diwulang wadareng ilmu ilmu sastra cindro ayuning ngerat kang pisang goleti kali kangkung susu weng angin angin baca temen angel temen ya Allah ya Rasulullah Allah paman terus berarti den aku peteng dedet liliweran amarga aku bingung aku kwirangan ora bisa ngoletik lawan Suralaya ora bisa nangkep bandane manungsa kang bakal gawe geger ontran-ontran saiki kapiye paman arep jaluk tulung lawan sapa lah karepe sampean pas jaluk tulung karo sapa nyata wong kono kawan sampean ngalor ya nyong ngalor sampean ngidul ya nyong ngidul aku kelingan duwe sedulur kakangku ana ing daerah Loning paman ayu padha tekane Kang Mas Lurah Loning sing arane Kyai Lurah Suramerta ana ing daerah Loning paman ayu caketana mrana monggo den kula derekaken den kumalar oh blentonge sang ibu pertiwi oh
lengane Ratu Tirta kamandhanu.